saking menika niki beberapa pesan ya dari Ki Haji Irfan, Ki Haji Ahmad Rukyat. Santri itu kalau sudah di rumah muruk, kitabe sering dibuka. Ojo kagetan, ojo gumunan. Apa meneh saiki ning napa niku era media sosial. Kadang santri bingungan. Nek sing nganggo serban, nganggo kopiah, kiai ulama-ulama pesantren, iki nih pas pasti ngaji, pas jamaah, jubahan. Lah tapi sing model sing sedo nganggo jubah ngalor ngidul mbek nggawa pentungan, lah iki sing beda-beda. Makane kita sing ati-ati. Ora ana ulama pesantren sing ora mulyakake dzurriyati nabi. Ora ana. Kabeh iku. Malah ten catatan mriki, kalau enggak di catatan tapi nembe kula sampe kene iki. Niku saking dzurriyahipun Mbah Irfan nginggil ngantos dugi napa niku Imam Hasan bin Fatimah Zahra al-Batul. Nginggil niku, dadi nginggil. Dadi bin songki songkoniki sedaya Imam Al-Baqir sampingiki. Akhirin apa? Akhirnya dugi Imam Hasan, Imam Hasan, terus dugi nginggile, napa niku Dewi Fatimah Zahra al-Batul. Niku prinsipnya, wis kanggo centelan mawon, kita bunga. Makanya tapi ku wau kalau sampai ke al-haq nabihim durriyatihi mengko bakal ditemokke, dikumpulke, diilhakke dening Gusti Allah marang mbah-mbah kita kabeh, buyut-buyut kita kabeh. Niku hampir harapan tiap-tiap mu'alib-mu'alib kitab kabeh harapane ilmune keparingan manfaat. Sing gelem ngaji ya muga-muga didongake ilmune keparingan manfaat. Niku kitab-kitab kuna ngoten. Jadi ora mung kaitan karo royalti ora.